Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalu Gusti dene dalu menika saged pepanggihan malih kangge nglajengaken pasinaon gayut kaliyan panapa pamedhan sabda. Miwiti pasinaon semoga dipun wiwiti kanthi tetunggal anut kapitadosan ingkang pinasuk. Semoga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun bagi andaya nama datang pembagian dalu menika. Nggih. Nah, dalu menika nglajengaken menawi kala wingi menika sampun gayut kalian lamaran. Nah, sak menika gayut kalian peningsetan. Paningsetan menika limrahipun dipun sebat pasrah srana. Ampun dipun nggih napa tembungipun peningsetan. Ini saiki dadi pasrah srana utawa serah-serah. Nah, menawi rumiyin sak sampunipun lamaran dipun tampi beda wektu lagi peningsetan. Maka beda wektu meneh lagi akad nikah. Nah, sakmenika serah-serahan utawa pasrah srana menika dipun tindakaken nunggal wekdal dienggo ngringkes wektu. Padatanipun menika dipun tindakaken setunggal nalika malam midodareni. Jadi ketika sudah siraman begini malam midodareni yang menika serah-serahan teng mriku. Ingkang angka kalih menika sakderengipun ijab. Dados wis rawuh rata sadurunge ijab wonten serah-serahan menika. Lajeng angka 3 serah-serahan kala mangsa ditindakake sakwise ijab. Mergane Pak Nai besok kesusu. Iku kudu jam 9 kudu rampung dan sebagainya wis serah-serahan engko sing baku ijab sik. Kadang kula ngaten lah. Minangka para paraga sinaosa nek serah-serahan ki donge pase ya sadurunge angkat nikah. Nek gandeng kawontenan kados ngaten ya gelem ra gelem supaya kabeh iso mlaku. Lah mangke lajeng tembungipun boten ngaturaken sarana palakrama ning njangkepi sarana. Njangkepi sarana palakrama. Menika gayut kalian pasrah srana. Lajeng tumrap ubuh rampe menika sedulur kuatah sangat menawi saged anggenipun babar setunggal buka setunggal menika ya prayoga mawon ning secara ringkes nggih langkung prayogi. Mergane sak menika nek lenggahke kesuwen wonten ya tetep wis goreh bisa. Enggak kesuwen ya. Terus kalau mongso nek cara pedusunan niku kuatah sangat dengan dipun beto. Wonten bopongan, wonten tuntunan, wonten nek bopongan iki jago, nek tuntunan ya wedhus apa sapi apa aja kaya sanesipun menika terus. Ya, menika contoh pasrah srana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ing sampun paring medal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh saha para tamu ingkang saturut kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparingipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang kakarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih awet berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sak rombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga. Amit pasang kalimat tabik mugi tinebihna saking bebendulan tulak sare awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun
Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng lir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinesti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sak rombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning panggalih. Salam niki saged dilafazke saged boten. Aturaken salam takdim katur cekap. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapungker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesangan. Gegaya pangandikan menapa dene panggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauga-rampinipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa palakramaken putra kakungipun nuninggih Nak Mas Bimo Hadisurya calon daup kaliyan putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nuninggih Nak Ajeng Dewi Wulandari kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama saged rahayu widada nir ing sang ikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud buga lan wastra. Ingkang sinebat buga inggih menika dedhaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi. Kalau mangsa teng mriki niki disebutke ngaturaken redana arta ingkang boten sepintena gunggung ing pangajap saged ngenteng-entengi
Sesangganipun Bapak Ibu anggenipun kagungan kersa walakramaken putra putri. Ketoke sak slup ning seakan-akan menika ngremehke. Nggih. Kangge ngenteng-entengi sesangganipun. Jadi seakan-akan wah ora mampu sih. Nggih, ora mampu. Dadi nggo tembung niku wau saged dipun gantos minangka jangkeping sarana. Minangka jangkeping sarana. Terserah arep dienggo apa ning jangkeping sarana. Nambah bilih sampun boten wonten ingkang jijir lan kalipun sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning panggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung nun inggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun ingkang bilih sampun dumugi titiwanci tumapak igati mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Pagatan atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene mangke menawi sampun kagalih cekap sak paripurnaning adicara menika kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem ngriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten mahi kepala setunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging prapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi secara poin-poin saged dipetik. Boten kudu diwaca utuh persis ngeten iki. Ini secara poin-poin ini poinnya betul pasrah serono. Sami hormatan lajeng aku ki sapa, utusane sapa. Lajeng martakake keselamatan laku. Martakake keselamatan laku. Lajeng wasipun apa? Wasti utus ki apa? Wasti utus siji ngaturake salam. Lajeng angka kalih ngaturaken sarana kangge palakrama. Nah nek sarana palakrama niku sing baku nek cara Jawa niku pisang sanggan. Maksudnya apa? Pisang sanggan. Pisang sanggan niku yang utama. Nggih. Dados pisang sanggan menika rak paribasan kunjuking donga. Dadi nek pisang loro ditangkepke rak ngeten to. Niki rak wong donga. Posisi berdoa. Niku mulane sing dipilih nganggo pisang raja. Pisang raja menika sing dikarepe dan yang dipilih pisang raja tadahudan sing penampakannya bagus. Ketok apik sebagai perwujudan doa ya sing apik. Disebut pisang sanggan karena dadi sesangganing wong tua terhadap anak. Jadi pisang sanggan itu uburampe atau syarat utama untuk semua lampah adat dari Jawa. Kematian ya ono pisang sanggane, lahir ya ono, ketika palakrama jelas wonten. Sajen-sajen ya pisang sanggane diutamakan. Menika kenapa kok seranane pisang sanggan? Nah, pisang sanggan niku dijangkepi karo Sekar Setaman karo Kinangan. Biasanya ngoten. Perlu dicatok nganggo kertas mas boten perlu dong. Boten perlu. Dicatok niku mergane dilalai pisange rada kurang piye aja. Tuh, nek keraton boten wonten dicatok. Enggak ada.
pisang sanggan. Nah, ngaturnya serono pisang sanggan. Lalu yang berikutnya adalah Upokarti Pangiring. Oke banget Upokarti Pangiring. Ini digerbo tadi 3. Bogo, Wastro, Redono. Bogo nika makanan. Kalau menika tak jadi menika makanan siap santap. Lajeng wastro menika busana calon pengantin putri. Jadi busana sing dienggo calon pengantin putri. Nah, ten mriku eyange isih eneng, simbahe isih eneng menika mlebu pamesing barang. Pamesing ten mriku. Nah, ingkang perlu kawigatosan mahar menika tidak masuk dalam serah-serahan. Mahar menika tidak masuk dalam serah-serahan. Mergane apa mahar menika kewajiban mantan kakung kepada istrinya. Nah, nek serah-serahan ini kan dari keluarga mantan kakung kepada keluarga mantan putri. Mahar mamane digawa gitu, tidak termasuk di serahke karena sing menang ngasrahke mantan kakung kepada istrinya setelah sah. Niku mahar. Ini kadang kalau hal seperti itu kurang diperhatikan, jadi mahare itu sing digolong-golongan secara simbolis. Pun boten. Sing digolong secara simbolis pisang ini Pisang saja, karena merupakan hal baku. Pisang saja. Mereka ngata. Lajeng saat sampunipun Bogo Wastro Redono terus masrahke calon manten kakung pamane teng mriku menjelang akad nikah sisan atau ning malam bidadari. Intine nek wis tekan titi wancine ya ki diijabke kanthi tata cara agama Islam, kanthi tata cara Katolik, Hindu, Buddha monggo. Nika masrahke. Ning ugi wonten nalika kula wonten Ukirsari Mogiri. Ukirsari Mogiri menika sing dipasrahke niku sing utama mantene, Mas. Liyane uburampe liyane pengiring itu. Sing utama mantene. Daerah Ukirsari Mogiri itu. Nah, kula tidak menyangkal tentang itu. Mulai secara logika, wong serah-serahan ini biar berdiri sendiri kok. Serah-serahan ini berdiri sendiri. Jadi calon mantan harus dipasrahkan ketika serah-serahan itu menuju ijabah sesuai. Karena beberapa bulan sebelumnya biasanya. Nah, saat ini monggo ngerikas waktu. Jadi nek contoh niki sing dipas secara urutan lama adat ya serah-serahan esek lagi manten kakung. Kita mata. Dan di sini sudah pun wonten kasarane tembung-tembung asing sebagai tembung-tembung kasus sastra. Tembung-tembung kasus sastra. Nah, terus saat sampunipun masrahke pisang sanggan, Bogo Wastro Redono, terus manten kakung, lajeng Duta Saroya wau pamit sisan ngarep. Boleh. Nah wis rampung, aku nyuwun pamit. Ora ngambali atur meneh. Saged. Nah, mengko sing nampa pasrahan, sing nampani rembug menika ya kudu tanggap ketika mau pamit ya dene manggake pamite, boleh. Nek sing ngarep mau ora nganggo pamit, ya rasa ditundung. Sinasa kala wau dereng ngaturaken pamitan ning kok bilih mangke sampun purna panjenengan badhe kundur derekaken sugeng kundur wis jenenge penundur. Terus sing serah panampi menika pancen sinasa bisa digawe cekak ning luwih remit tumrap sing nampa tinimbang sing masrah. Menika kados mekaten gayut kalian pasrah
Srana wonten pitakenan. Sorry Pak, ketika ijab duluan kata-kata pundi sing dirubah. Pamane kan dia kula karah ya. Keren toh? Nah, sowan kula sak rombongan, Pak niki wis mau ya, martakake kas kawilujengan pun. Terus kata-kata sing kudu diowahi menika masrahke tembung iki salam sudah. Mulai saka angka loro niki. Gegandeng segala pangandika sama penghargaan sama kumatrok. Nggih. Ngaturaken sarana miwah upakati jangkeping tata cara palakrama. Dadi nek kene ora kok ngaturaken sarana ning ngaturaken susulan anyusuli paribasan, anyusuli sarana kangge jangkeping palakrama. Lem ngreka kalimat wis mulai saka mriki. Lajeng nalika menika sampun dipun masrahke manten kakung wau diganti. Ora kok masrahaken manten calon manten kakung mbok bilih sampun titiwansi ugi kepareng dipun ijabaken kanthi satataning agami Islam. Diganti amakili keluarga kula ngaturaken panuwun dene anak kula sinten sampun kepareng dipun nikahaken kanthi satataning agami Islam. Lan para sedaya keluarga kala wau ugi sampun kepareng anak seni. Niku nek napa wis diijabke sik. Dadi ora masrahke manten kakung. Ning ngaturke panuwun. Ora perlu diulas sinasa kala wau dereng kula pasrahaken nang sampun dipun ijabaken alhamdulillah ya. Sebaiknya jangan. Karena bab menika sangat kondisional, sangat kondisional. Lah menika contoh saderengipun dipun nikah ke lewat tes. Nek upamane ke sing kasus teng pundi Imogiri kala wau, laturaken mau. Nah ning daerah kono iki mantene sik lagek srana pengikute nggih mboten napa-napa. Karena sudah menjadi kesepakatan. Nah, jeneng kesepakatan itu pun sempat pepakem. Pepakem itu kesepakatan pada suatu daerah tertentu pada waktu tertentu. Pepakem. Nek lumrahe senajan ta pepakeme daerah kono niku ngaten niku nek lak niki sing matur tamu. Masrahke niki lak sing matur tamu. Jadi ya bagaimana tamu itu oleh ngarah-arah anggene matur. Konsep sing pundi sing Gosari wau niku ora mergo sing matur ngendika niku piyayi kono dinggo metu atau nggo masrahke. Nek ketika kita bertamu yang ke sana ya dengan tata cara awak dhewe ora masalah. Begitu akan wonten pandangan gaya kalian menika saupama ateng mriki niki nggon bab boga mawon. Boga guru bakal guru dadi, guru bakal menika ingkang wujud dedaharan mentah, guru dadi wujud dedaharan ingkang sampun sawega. Cuma wis ingkang wujud gak biasane ning kono ana wujude maneka warna. Ana jadah, ana wajik, ana legondo, legomoro, ana apa jenenge? Lemper. Lah menika bahan-bahan makanan yang terbuat dari ketan menika pun sebat keletan. Keletan sing dikarepke supayane kelet, lengket. Le manunggalke kalih keluarga kanthi bebesanan menika saged raket menika nganggo ketan.
Lajeng busana sarana ngadi busana ngadi salira. Kula ora wonten tulisan ngoten. Nah niki amit pasang kaliman tabik yo karepe apa? Amit pasang kaliman tabik menika denipun permisi sing dikarepe. Nyuwun lilah. Permisi nyuwun lilah. Nek asline niku malah amit kaliman tabik iki malah jeneng Tugu Jogja. Alif kaliman wahid dadi amit kaliman tabik. Mugi tinebihna saking bebedulan tulak sare karepe pepalang awit kula Cumantaka menika kurang ajar kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman. Pinuding minangka sulih saliranipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Boten wonten tembung awrating awrat, ini langsung mundi sesanggeman. Tegese bertugas. Sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Ibu sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh. Kasembuh menika dinayan, tegese juga mendapatkan pangestu saka sesepuh lan pinisepuh. Nanging kok bilih sowan kula sak rombongan kawas randat kepara kasep satemah boten saged netepi dhateng titi wancing sampun dinesti. Sedaya wau inggih awit kawontenan boten saged dipun selai, tidak bisa dihindari. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangarsa. Saklangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi sakataning kekatengan. Pinapak kanthi pupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu lungguh pasugatan menika hidangan atau menapa sing nyugoto suguhan. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Nah, teng mriki nganggo sulih salira berarti ateges Bapak Sri Kuncoro menika Bapak Ibu Sri Kuncoro tidak hadir. Sulih salira. Ning nek hadir saged kanthi pamanipun tembung amadili keluarga utawa minangka talanging basa saged ngatur pamaning saged. Ikan sepisanan ngaturaken salam takdim limrah atus padakan salam takdim. Katur dhateng arsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi manunggal. Dene kang kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang. Menika wis basa kasusastra. Ngraketke balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesakan. Kegandengan sedaya pangandikan menapa dene panggalian sampun gumathok utawa awit sedaya pangandikan menapa dene penggalian sampun gumathok dadi kegandengan menika saged awit ya saged kegandengan teng mriki sing dikarepe keterikatan. Regane wis ana rembug, wis ana iki ya dadi saling terkait. Pramila kanthi tembung kegandengan. Regane yo ana kok kegandengan to kaya truk. Tiga nyingkiri niku saged kemawon diganti awit. Sedaya pangandikan kanthi saged. Pramila minangka tetangsulaning pangandikan, tetangsulan tangsul menika tali dinggo naleni rembug sing dikarepe. Tetangsulaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama.
Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauborampenipun minangka srana anggenipun kagungan kersa mala kramaken putra kakungipun inggih Mas Bima Adisurya calon dawuh kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi inggih Najeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama saged rahayu widodo nir ing sang kala. Upama nganggo tembung ngarah nggih sakinah mawaddah warahmah. Ning boten perlu dipun singkat. Mugi samawa. Samawa. Wangga basa Jawa apa? Dan ya. Sakinah mawaddah warahmah. Dengan disingkat ora samawa ning samara. Samawa niku ngerti kula ya samawi ki langit. Jadi gue donga menika boten perlu dipun singkat sakinah mawaddah warahmah. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Boga dedaharan guru bakal guru dadi. Maksudnya boga menika makanan. Mulane nek nggon tepung menika jenenge boga sari. Ya boga menika makanan. Guru bakal nika sing mentah, guru dadi sing mateng. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Ngedi busana, edi menika indah. Busana menika pakaian. Supaya le berpakaian itu tampak indah. Mulane sing disebut sarana ngedi busana menika pamane perhiasan. Ana emas, mas-masan, gelang, kalung, cincin, suweng. Menika sarana ngedi busana. Dene sarana ngadi salira menika supayane salirane iki linuwih. Adi menika linuwih, salira iki badan. Terus badane linuwih. Lah pramila sing klebu sarana ngadi salira menika pamane piranti kosmetika. Terus piranti mandi dan sebagainya. Menika mlebune ngadi salira. Ngedi busana menika perhiasan dan sebagainya. Kejawi menawi perhiasan menika sebagai mahar berarti mboten masuk iki. Kalau saya wonten mahar pun wujud perhiasan. Mas. Ini mami ya, mahar nggih perhiasan yang di luar di lain itu ada perhiasan lain. Enggak apa-apa. Disebutkan. Karena itu Pak, ingin pisang sanggan. Nggih. Itu enten kata-kata saubur hampir oleh. Nggih. Iki nggih. Saubur hampiranipun. Nah, itu udah disebutkan di situ dan ngandang lagi perlu disebutkan tadi mulai. Sing dikarepke pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubur hampiranipun iki sing neng nggon pisang sanggan itu. Oh, sing nggon sanggan. Sing bukan yang lainnya itu. Nah, nek sing niku ora disebut upakarti pangiring. Ben paragraf ngadhape wau. Dadi sing dimaksud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubur hampiranipun no pisang sanggane terus nang kono ana kembane, ana kinangane, ana wasibe no saubur hampiranipun. Sing ngandhape menika upakarti pangiringe saka pisang sanggan. Uga sampun wastra busana wau ngedi busana ngadi salira. Nek ana pamesing, pesing menika wonten mriki. Pamesing. Nah nek pelanggan pripun Mas? Nek pelanggan niku dudu wajibe keluarga ini. Nek pelanggan itu adalah wajibe saka calon manten kepada kakak sing dilangkai rabi dhisik. Calon manten cowok saya. Cowok saya kan. Maksudnya nek sing cewek iki kewajiban sing cewek. Nggih. Cowok kewajiban. Nggih, dadi pamane manten putri niku duwe mbahyu sing gurung nikah. Nah, terus dilangkai arep nikah dhisik. Lah niku kewajibane calon manten kepada mbahyu. Asalane nyu siji nyuwun panestu apa kalih akan sarana pelangkah. Sarana pelangkah sami menika pisang sanggan ya.
Saukuran pun siji. Lalu yang kedua adalah sarana pelangkai kuwi. Jaluk apa pamane? Kula mboten sangkan. Ning napa jaluk Napa jaluk nggih nek sing ngaku. Dadi secara jangkepe ngadeg. Dadi ngaturake pisang sanggan pelangkah, terus ngaturake apa sing dikersake Pak Yuni. Yo tak kaya pengestu nek aku golekno iPhone. Pun mana. Ya nek iso nyembadani ya ora apa-apa nek ora ya jangan memberatkan. Ika sing pamane mantene kakung ya padha tinggal kok duwe Mas sing urung menikah terus nyuwun lillah karo nyuwun pangestu nglangkai nikah dhisik. Ya padha pisang sanggan karo sarana pelangkai apa? Acara itu dilaksanakan sebelum rangkaian acara pernikahan dimulai. Jadi paribasan malah paling awal niku pelangkah. Nah biasanya langkah ini kok terus didadekke siji neng acara menjelang siraman. Jadi ketika wis gawe apa tarup, gawe maneka warni terus arep siraman, lah sadurunge siraman niku pelangkah ya. Biasanya ngoten. Nek sing neng keraton menika ya sami. Dadi sadurunge nyemplung neng menapa keputren pelangkan riyen. Aturaken syarat pelangkah. Sarana ngati busana ngati sarina. Nah, terus redono wujud arta dados nek digerbono telu kok. Boga, wastra, redono. Makanan, busana dan uang. Nah, redono niki dari pihak yang memberikan Mas Vicky 100 juta ya. Sebutnya sebagai MC kita. Sebagai MC, sebagai wakil keluarga nyebutnya. Menika redono wonten lembaran abrit cacahipun semanten. Jadi ora dibelakake 10 juta apa 100 juta. Nah, dari pihak sing mutus disebutke Mas. Bukan sebutke. Ini nek boten perlu. Terus pamanipun kados ngaten nika sawetawis redono wujud arta ingkang kula piyambak boten mangertos gunggungipun. Pamane kan kula piyambak boten mangertos gunggungipun awit taksih salebete amplop dipun lim petah nika. Nah ning nggon kene pamane arep rada glengengan ya kena ning ora kebangetan. Mergane ini suasanane nek neng malam itu dan ini udangnya santai. Nah arep menjelang akad nikah memang suasanane digawe agung. Aja ger malah. Menika wujud arta. Nah, arta serah-serahan menika ana istilah dhewe. Jenenge niku serakah. Jadi arta serakah iki dit niki. Wong nek disebutke serakah karena serakah itu ada konotatif lain kabeh kudu di dadi nggonku jenenge serakah. Pramila lajeng tembung menika awis-awis dipun agem lajeng namung sawetawis redono wujud ton. Mbok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput, tidak ada yang terlewatkan kalimput, cicir lan kalimput sami tidak terlewatkan. Sedaya menika dipun pisungssungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi pamanampi kanthi renang. Dene kang angka 3 kula kikinen nglarapaken calon pengantin kakung nun inggih Mas Bima Adi Surya. Putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun engko bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati nggih Purwakanthi. Purwakanthi menika I a ini kanthi Purwakanthi. Kanthi panyuwun engko bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati I. Mugi kaijabna anut sak tataning agami Islam.
Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Dados wonten dua pemahaman, siji adat, siji tradisi. Dados adat menika upacara-upacara yang terkait dengan daur hidup. Pamane kelahiran, terus kok dadi bocah iki ana tedak siten. Nek lanang sawise tedak siten menginjak masa remaja ada supitan, nek putri wonten tetesan. Sawise tetesan terus putri sing wonten upacara naminipun tarapan menika menstruasi pertama kali. Sawise tarapan lagi upacara palakrama. Sawise upacara palakrama bobot menika wana upacara tingkepan. Kok begitu bayi lahir ana brokoan, ana selapanan. Terus ngono sedan ana upacara lelayu. Lah menika nek sing terkait dengan daur hidup manusia menika pun sebat adat. Dene kan dak tumedak wonten satunggaling wilayah menika pun sebat tradisi. Pamane tradisi niku ruang. Terus merti kampung, merti desa, merti kali menika naminipun tradisi. Wiwit namanya tradisi. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagal cekap saparipurnaning adicara menika kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit. Nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman. Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalang setunggal menapa. Nggih, menika ana ukara pamit. Nek ana ukara pamit berarti boleh menggunakan tembung panudung bagi sing nampa. Nggih, wonten pitakenan sadèrèngé nyobi. Maos saudarane tahu maca tahu maslahat. Pun nanti masalahnya ngumpul macam boten apa-apa. Wonten pitakenan kalian pasrah srana. Sedaya kudu disebutke Mas Dibawa. Nek iso kabeh prayogine kudu angon wektu. Lire angon wektu upamane midodareni menika ya aja nganti kewengen. Upama ijab kabul sadurunge menika ya aja nganti kentekan wektu digo menika. Naib wis rawuh kene sing jlentrehke apa sing digawa. Apik pancen. Ning kurang pas, mergane memakan waktu. Moga boleh wonten pitakenan. Kelihatan Clara tetap sami ngeten iki napa ada khasnya tersendiri? Sami. Sami nggih. Nah sing niku sing mungkin saring kula Mas ngeten mriki mboten ngoten niku. Lah pripun? Ya sing baku niku masalah kemantene. Sing niku buri tibane. Tapi ketika itu sudah menjadi adat ya monggo. Ya, dan yang kula niku nek bidodari bareng Pun boten wonten nggih. Tapi bidodari ini ora karo jagongan. Nek cara biyen niku ora bidodari ini ora jagongan karo ngancani sing do dekor. Perkara di tempat putri to. Putri nggih.
Biasanya sing duwe gawe rak nang omah nang dia. Terus do dekor iki karo widodari ini teng mriku. Oh jam 12 bengi kedurenan kepungan itu. Dan itu masih berjalan nang daerah Sragen. Wetan Solo nu isih kenceng tentang adat. Lah wingi kanca kula MC teng mriku MC widodari ya jam 12 bengi. Wah le kenduren tetep mentang jam 12 bengi ya Mas. Karena adatnya kaya teng mriku ngaten nggih boten napa-napa. Menika. Nah, sakniki diringkese sera-sera niki ya sadurunge jam utawa bar. Jamane bar jam untune luwih akeh. Nah, ora kesusul resepsi. Nah, sing tidak mudah itu adalah bagaimana kita ngerangkani kanca-kanca tunggal makarya. Kan ada fotografer, ada apa? Tim MUA, ana sing PAS dan sebagainya. Menika aja betahaken wekdal untuk menuju ke resepsi dari akad nikah terus menuju resepsi lah paling sak jam itu langsung butuh gerak oke banget ya tinggal foto nih tinggal maneka ganti busana retouch make up lan sak pamungkaran mereka kados naken boleh badhe nyobi monggo gadang berdua gitu Mas Erlance atau Mas Sarono sih Mas, aku sih. Boten saged sesok Mas Era. Nggih, lajeng jenengan antarane do karo do sih do. Nek kadang, nah ini nak orang nganggo ha iki. Kadang. Iki kadang. Nek nek nganggo ha dateng pamanipun. Pepunden. Ini nganggo ha berarti tebar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang panatacara. Dumateng kadang. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para penispuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparenipun kadang panatacara. Kadang panatacara. Langkung rumiyin kepareng kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Amit pasang kalimat tapi ugi tinebehna saking bebendu lan tulak sare. Awet kula cuman toko kumawi Tebak cuman rokok. Cuman toko. Nah, cuman toko tumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awet pundi sasanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. oh. Nah, ana tembung pamane salira nggih. Iki wonten tembung salira. Dan ning nek burine dikaihipun, nggon buri iki dadi ora kok a. Dadi ora ana dadi a. Maune kan salira, ning nek burine ana ipun dadi saliranipun. Dadi sulih saliranipun. Inggih awet pundi sasageman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awet pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasebut pangestunipun para sesepuh lan para pinesepuh ing mriki.
Lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Pergatsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sabikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kalawas randhat kaparakaset kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Nah. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pamaksami. Sakalangkung damel bobonging manah dene sadaten kula sarombongan tinampi lan ingan caranan kanthi satataning kekadangan pinapak kanthi bubuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi pigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit pundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak keluarga. Suprambahipun dhateng para sesepuh lan para pinesepuh ing papan mriki. Kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kaparenga nampi kanthi rinaningipun kalih. Mugi keparenga nampi kanthi renaning. Mugi kaparenga nampi kanthi renaning panggalih. Dene ingkang nampa kalih nyabet atur pirembakan ingkang sampun kepengker atawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anggenipun badhe nganggragetaken balung pisah saka tembung ngraketaken. Nah, saka tembung ngraketaken KIA ngarepe. Badhe ngraketaken balung pisah. Badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggan. Kanthi manjing bebesanan. Kegadengan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathuk. Estening sedya sampun golong gilik. Pramila minangka tetangsulanning pangandikan ing titiwanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakati jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu Jangkep saubarang rampinipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramaken putra kagunipun nun inggih Nakmas Bima Hardi Suryo. Calon daun kaliyan putra-putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama saketa rahayu widodara sambikala. Kejawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakati pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra
wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngendi busana ngedi busana serta ngedi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun. Kanthi pangajap sagede minangka sageda minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi garwaning sepuh Amiwara Putra Pahargya Siswi. Netepi darmaning sepuh Amiwara Putra Mahargya Siswi. Ambok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput. Sedaya punika dipun disungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Ugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang mangka 3, kula ugi kinang nglarabaken calon pengantin kakung nun inggih Nak Mas Bima Hadi Suryo, putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati. Mugi kaenjepna anut sataning agami Islam. Lan menawi wonten kaparingipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit pundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparingipun adicara menika kula sarombongan kapremen nyuwun pamit. Lan nyuwun donga pangastunipun amrih lampah kula saking dalu mriki dumugi ing griya Kampung Bratakusuman Mergancal Ngayog Jakarta saged rancak boten nepi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kirang sila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saurane tahu masrahke. Sinaksa kanthi maos. Ora apa-apa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang paratacara ingkang sampun paring wedha dhateng kula. Para punden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparingipun kadang paratacara lan rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Hakarya Jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sakrombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga. Amit pasang Kalimantabik mugi tinebena saking bebendu lan tulak sari. Awit kula cuman roko kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit mundi sesanggeman tiruding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sepuh lan para pinisepuh ing mriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Bratakusuman
mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi lujeng lir ing Sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kelawas randhan kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pirasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selali. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pakarsa. Sakalangkung damel bombong ing manah dene sak dhateng kula sak rombongan pinampi lan ing ngacaranan kanthi sak tataning kekadangan. Kanthi sakalangkung damel bombong ing manah dene sak dhateng kula sak rombongan pinampi lan ing ngacaranan kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugahan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sak rombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak keluarga sumrambahipun dhateng para sepuh lan pinisepuh ing papan mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kepareng nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri sekalian bab anggenipun badhe angraketaken balung pisah daging ingkang kanthi manjing bepisanan gegandengan sedaya pangandikan punapa dene gegandengan sedaya pangandikan menapa dene penggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik pramila tetangsunaning pangandikan ing titiwanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakati jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Ayu jangkep saubarangipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malaprangaken putra kawruhipun nuninggih Nak Mas Bimo Hadisurya. Calon Daud kaliyan putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nuninggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodara mir ing Sambikala. Kajawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakati pangiring jangkeping sarana ingkang wujud buga lan wastra ingkang sinebut buga ingkang sinebat buga inggih menika dedhaharan guru bakal guru dadi dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintana cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahayasa. Hamba bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon penganten kakung nuninggih Nak Mas Bimo Hadisurya
putra kakunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati mugi kaijabno anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu mulyadi badhe amiwoho dawuhipun panganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan ngriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit pundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sak rombongan kepareng nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalang mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Regan Sarahe Jakarta saged rancak boten nemahi kepalang setunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepate atur saha kirang prapsila kula nyuwun agunging paksama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi kurang lebih sekitar 10 menitan. Ini secara tempo pun saya. Maksudnya daripada tempo-tempo yang wingi kebut, nah ini mulai apa? Iku bab menapa? Upacara serah panganti mriginipun menika gayut kalian pasrahipun ubo rafe. Nggih. Bobile wonten pitakenan gayut kalian menika. Bab lamaran, bab masrahke ubo rafe menapa wonten pangantikan monggo yes kundalu Pak Widodo dan sampai kemauan nyawiji awet. Wah, nggih. Nyuwun pangapunten Pak, Pak kerampungan kok dari kerampungan sangat anu nisfu saban wau sanggriya kalih warga kampung. Nyuwun pangapunten. Nggih, sampun titi wancinipun tetap menapa kuwi saban. Nggih. Derek sagedipun mawon niki matur nuwun. Nggih. Menika wau sampun katur kalau wingi bab lamaran lan jawaban lamaran lah dalu menika bab pasrah srana. Nggih, pasrah srana. Menawi limrahipun nengah bumiyin pasrah srana miji satunggaling wanci. Nah sakmenika pasrah srana numpang dhateng lampahing upacara sanes upaminipun kala wau bab teng Widodareni. Nika numpang wonten mriku. Nggih sakmenika wonten wasura Widodareni sesuk langsung ijab. Nah akhiripun serah-serahan menika saderengipun ijab. Nalika wis ijab arep serah-serahan kok dinale wektune mepet. Tekane tamu bareng karo tekane naib. Jadi Pak Naib kesesa ya senggole masrahke bar akad nikah. Ngaten nggih. Saged kemawon kalapan. Terus menika kaagema kanthi luwes mboten kanthi saklek. Nggih pancen kula aturaken radikal budaya menika luwih medeni timbang radikal agama. Nggih, kadang-kadang nggih karena dampaknya langsung dari masyarakat itu ke langsung ada dampak. Langsung akan dampak, langsung dicondro, dienggo berita kan langsung ya. Menika tetes nggoni luas. Saumpama kaya wau nek li Pak Krono iki bar ijab terus pripun nggih tersepan usuli mau. Usuli utawi jangkepi sarana upacara kala krama. Nek wau wis pisah sandang terus sing boga wastra redana sami anggon manten kakung menika malah boten kok masalahke manten kakung nih muji syukur malah. Wis pundi? Dados pra wonten to Pak nalika pasrah srana menika anggenipun nindakaken sakwise akad nikah. Oh nggih, sangat mungkin
fardu ainnya kan yang akad nikahnya nggih. Ya, karena dinilai upamanya pas hari mantan nasional, Pak Naib kudu ngijabe beberapa tempat. Oh nggih, bisa Nah, hari ijab dunia lah, hari ijab nggih, nasional. hari mantan nasional itu jadi Nggih, harus kudu banget. kudu cekat-cekat pramila diangkat kesik nikah kesik oleh Pak Sastrono sakwise. Kok nggih saged kemawon kalampahan lan menika sah-sah kemawon. Namung ukelaning ukara utawa ling reka tembung menika nggih dijubuhke karo kawontenan menawi saderengipun Nggih. akad nikah menika nggih menika ngaturaken sarana kangge upacara palakrama menawi sasampunipun nggih menika ngaturaken susulaning sarana kangge jangkeping upacara palakrama. Oh, nggih. Menawi saderengipun menika nggih masrahaken calon manten kakung kangge dipun ijabaken anut Nggih, catatan agama Islam menawi sampun manten. nggih menawi sampun serah-serahane bar akad nikah nggih malah ngaturaken panuwun dene yoga kula pun Sampun bimo hasil. aditya menika sampun kasembadan akad nikah kanthi rahayu kanthi wilujeng lan kepara menika kala wau kula sak kulawarga ugi nekseni lampahe upacara akad nikah. Menika saged kemawon. Nggih. Ingkang baku anunipun nggih, rangkaian kalimat ingkang baku nggih. Nggih, rangkaian kalimatipun menika ingkang Kedah sesuai nggih. nggih dipun jubuhaken kalian kawontenanipun. Kondisi kawontenan nggih. Nggih, Wah, nggih. boten Alhamdulillah. Dan itu memang mungkin terjadi teng banyak kasus nggih, Pak nggih. banyak sekali nggih. Kadang kala ngoten niku wis ditonton paring-paring niku dilalae. Betul. Aku rawuh Pak Naib niku bareng karo mantene kakung. Nah, wis. Film ragilem le napa? Nah, menawi kados ngaten nggih, mangke ugi angon-tinon kalian ulat-ulatan wekdal. Nah, wektune antarane barakat nikah karo resepsine menika mepet ya kok meneh sela-selane menika ora perlu gladrah. Ora perlu gladrah itu baku adat nek cara Jawa ora ana jawabe. Tegese ana tembunge nek iki masrahke srana dan sebagainya. Secara singkat saged kok. Tidak Nggih. perlu gladrah. Ngaten Pak Faisal, kalau mungkin nate wonten pengalaman ya wonten Jakarta, itu kan kalau keluarga wonten Jakarta. Nah, ya, ketika itu memang musim manten juga, gitu. Artinya Pak penghulu Pak Naib itu terlambatnya lama sekali. Apa Jakarta kan macet dan sebagainya ya ada. Itu terus ketika kita nunggu itu kan kita bikin acara, tapi bukan yang apa syar'i lah. Acaranya ya acara ya kayak nek napa itu tuh nek kan rangkaiannya ada yang napa nih kalau sungkem-sungkeman itu nggih. Oh, Ya, nggih. nah kita isi pengajian di situ. Bisa isi pengajian karena bengong suasananya. Nggih. Karena nggak itu kasihan kan kasihan suasana itu bengong ya kita isi pengajian saja. Boten napa-napa, Pak. Dados menika kangge namanipun reka daya nggo gendeng. Gendeng menika nutup. Nutup menika Oh, nggih. aja nganti gawe wirang. Nah, Nggih. yang mempunyai keahlian keilmuan, nah menika dongipun saged dipun wiseni kangge nek cara menapa resepsine menika ular-ular. Ya nggih ular-ular mendahului ular-ularnya. Mendahului mboten napa wong donge nek ular-ular niku nyangoni kepada Manten kan? Nggih nyangoni kepada calon manten. Lah iya calon manten. Calon manten ini biasanya ular-ular niku oleh tampil nek resepsi. Nggih. Nek resepsi kalau mangsa dadi ngentekke waktu. Menawi menika resepsinipun resepsi lenggah saged kalampahan. Nek resepsi berdiri utawa resepsi prasmanan menika kirang prayogi. Ya mungkin yang wonten Jakarta memang ya prasmanan dan berdiri. Cuman kan kita kata anggota keluarga, tamu-tamu yang dekat itu kan lumayan kata. Menawi itu juga nggak enak, stres. Mereka orang tua mantan itu stres semua itu kayak teko orang, naik teko orang, gitu kan. Memang Ya akhirnya kita
antisipatif itu. Ini Iya, menawi betul, betul. akan nikah taksih sangat kondusif untuk mereka memberikan petuah-petuah. Itu nalika resepsi polokromo, resepsinya dengan cara prasmanan terus ada petuah-petuah nah, kita Oh, berat. Itu itu efektif. Ya paling musik paling kalau resepsi berdiri Nah, musik musik atau nggih. apa. Musik Musik. sampun ya. Tinggo ngisi suasanane kanthi menika. Nah, Nah ini menika ya, oke. Maka namanipun nggih. MC betul-betul antisipatif betul ini MC-nya itu. Nggih. MC ya ketua panitia apa anti. Ya, yang paling paling terampil kan MC profesional mas saya itu MC yang Nggih. dipercaya. Itu yang paling terampil karena mimpin mimpin sedoyo tuh menikah aja. Nggih, kan kudu iso nyukupi. Betul, lurus-lurus ya. Nggih. Karena Nek memang suasananya sangat stres itu yang punya gawe itu. nggih wis jane panah itu lho rawuhan nuwun. Ya kira teko. Ya, andalan nopo piye wasan. Macam-macam. Menika napa kedadosan insidental menawi wonten taruh menika nggih boten saged dipun endani nanging kados pundi supados saged dipun awetani utawi dipun antisipasi. Menika kedah anggone luwes kados ngoten. Nggih. Nggih. Cuman anu Pak Faisal, nyun sewu Terus menawi fenomena eh, apa apa itu elektron ya keyboard tunggal itu loh. nggih. Keyboard tunggal itu kadang-kadang terlalu norak nih pripun nggih. Apa memang nggak apa-apa di situ ya? Memang itu setelah resepsi sih. Setelah hijab resepsi gitu. Apa donjuk keyboard tunggal tapi penyanyinya cuma dua lah paling ya. Terus do suasana itu kaya norak nih pripun nggih. Tapi nggak apa-apa untuk resepsi ya. Kalau saya terkait dengan menika kita by request, kita nanggapnya by request. Pamanipun ini organ tunggal dua penyanyi nanging kan nggih nun sewu mangke busananipun busana syar'i. Nah itu loh kadang-kadang itu lepas Kita request, kontrol Pak. itu tuh. Oke, kita request, kita minta karena kayak Pak Adi ini nanggap. Kita minta. Nggih. Kita kuasa nggih. Busanane sing sopan, syar'i, terus candhaipun menika lagu-lagunya juga lagu-lagu pilihan, Iyalah. bukan lagu-lagu yang patah hati. Karena doa kan. Karena doa, pamanipun kados. Terus pamanipun mangke ugi lagune iki wis pilihan ki. Engko nek ana sing arep nyumbang lagu ning jam kedua, ngene ngaten. Dadi Nggih. dengan kanca-kanca menapa entertain ini kan jadi by request tidak masalah. Nggih, mesine nggih. Oke, by Tapi request. ya kadang lepas kontrol mungkin ada tamu yang ngububi wis iki ya jadi karo-karo. Ketika menikah menapa nggih entertain profesional pastinya akan memenuhi nggih. Bahkan kadang-kala menyodorkan lagu ini napa mawon sebetulnya. Oh, nggih. Dan ini dan nanti jika ada menapa nggih tamu sing arep nyumbang lagu, kira-kira lagune kok melo dan suasana sedih, suasana hati, wah ini nganu sebaiknya tidak lagu ini ganti mawon. Enggak cocok lah gitu ya. Nggih, enggak cocok. Nek ora. Nggih. Terus saged kemawon menika by request jika terkait dengan kanca-kanca entertainment. Baik sing player utawa keyboard lajeng sing nyanyi nggih kan. Nah, nggo gojekan monggo ning ora sing nggih. Orang jenis-jenis lagi kayak jenis. Kan suasana ini kita tuh udah dengan acara Jawa Alus berusaha memegang pakem lah kok dangdutannya norak banget itu agak bukan berarti mereka nggak berbudaya bukan tapi kan nggak cocok gitu loh. Oke, mereka sakit bayar request bukan cocok matur nuwun Pak Faisal, matur nuwun sangat. Pilih mekaten dalu menika gayut kalian contoh pasrah srana dene mangke candhaipun menika gayut kalian panampinipun pepanggihan candhaipun menika Senin kes insyaallah Rebu nggih
pepanggihan. Rebo malih, berarti Rebo Kamis malih nggih. Nggih, dados menika supados mangke nalika dungkap tiap Jangkep. pun jangkep sampun purna. Dados boten ngridoni anggenipun nindakaken ibadah ing malam-malam Nggih. Ramadan. Coba beli mekaten semoga Matur dipun sesarengan kanthi waosan tahmid kula dherekaken. Alhamdulillah. Alamin. Matur nuwun Mas Sarono, Mas Irfan ingkang wonten kelas lan ugi Pak Widodo yang wonten online sugeng dalu dan kontur sugeng aso rahayu ingkang tansah tinemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sangat Bapak Isa, matur nuwun. Nggih, sami-sami kali. Nggih, assalamualaikum. Matur nuwun.